Jadi mboten diketokno oleh mungsuhi, mek disimpen. Dadi atine medhet mededhek. Niku namine al-hiqdu. Atine sengit mboten seneng mungsuhi. Niku nggih penyakit hati. Nggih. Dadi pokok enten tiang sing tiang lintu sing kagungan nikmat kula jenengan niku mboten seneng atine. Niku jenenge hasud. Kullu dzin tiang sing gadai sifat hasud niku akan disiksa hatinya dengan lima cobaan. Nggih, khamsu uqubatin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk maksiatipun ati, maksiatipun manah, wal hikdu lan unek-unek. Unek-unek niku dengki. Wahua utawi unek-unek iku itmarul adawati, nyimpen permusuhan, nyimpen penyatru. Permusuhan tapi disimpen dengan hati. Idza amila tetkalane nglakoni sapa wong iku bimuktadahu kelawan patrapane unek-unek. Mboten seneng ten tiyang sing nglampahi sesuatu. Tapi disimpen. Walam yakrahu lan ora sengit ing unek-unek. Lan ora sengit ing unek-unek. Penyakit pun manah malih nggih niku al-hikdu. Hikdu niku dengki. Atine ten tiyang lintu mungsuhi. Tapi mboten dikenalaken. Nggih, mboten diketingalaken. Dadi mboten diketokno oleh mungsuhi, mek disimpen. Dadi atine medhet mededhek. Niku namine al-hikdu. Atine sengit mboten seneng mungsuhi. Niku nggih penyakit hati. Niki kedai dipun hindari baik ten tangga, ten dulur, ten kanca, ten sinten kemawon. Pun gadai hati permusuhan. Lek saged malah sedanten niku minangka kancane. Dadi niki mboten diketingalaken, nggih. Lek diketingalaken mungkin malih zalim, malih penganiayaan. Penyakit ati malih wal hasadulan dengki utawa iri hati. Wahua utawi dengki iku karohiyatun nikmah. Iku sengit ing nikmat. Lil muslimi maring wong Islam. Wastithqalu halan milang-milang abot ha ing nikmat idzalam yakrahu tetkalane ora sengit sapa wong iku ing dengki. Au amila utawa nglakoni sapa wong bimuktadahu kelawan patrapane drengki. Nggih, niki iri nggih, dadi enten hikdu enten hasad. Lek hasad niku sengit ten nikmat sing diparingaken dhateng tiyang lintu. Tanggane tumbas napa? Tanah. Tas tumbas tanah, tumbas malih. Lah niku nggadahi ati mboten seneng. Mek mboten seneng tok niku namine pun hasad niku. Nggih. Enten malih menawi luweh sengit malih, luweh napa hasud malih. Nggih niku lek saged nikmati tiyang niku ical. Dadi yo wayahe ngono yo huduk dheke sing tuku wae aku. Lah ngoten niku hasud namine. Nggih. Dadi pokok enten tiang lintu sing kagungan
nikmat kula jenengan niku mboten seneng atine. Niku jenenge hasud. Kullu dzi nikmatin hasadun. Setiap enten tiang sing gadahi nikmat niku mesti enten setunggal kali tiang sing hasud. Lah niku sing lara niku atine ngoten niku. Ditambahaken nggih mboten. Mboten saged boten dokter nggih. Nggih. Lah niku sak jane ngoten tambah menyiksa diri. Nggih. Tanggane kadah tumbas mobil, dereke tas tumbah bekakas rumah tangga. Mantun ngoten atine enggak seneng, mboten malah alhamdulillah, malah benci. Malah diduga-duga sing mboten-mboten. Lah ngoten niku mboten angsal. Nggih. Niki sing dandani nggih awake piyambak. Boten saged tiyang lintu nggih. Ya niku menyiksa diri tiyang sing gadahi sifat hasud niku. Padahal lek tiyang niku pun hasud pun iri niku tirose dawuh Kanjeng Nabi, al hasadu yaqulul hasanat kama taqulun narul hatoba. Dengki niku, iri niku saged mangan barang keapian. Kados dene kayu bakar sing ditedho kalih geni. Enten kayu garing mantun wonten napa enten geni mantun wonten diobong nggih niku cuwepet telas wong jene kayune garing napa malih kayu sengon kayu sing guwaring-garing ngoten niku. Niku kan cuwepet ngelek ngelumpukaken duwangu begitu kobongan begitu diobong cepet mawon. Lah amal saya lek kenging iri kenging dengki ngoten niku nggih niku amal apik kula jenengan niku nggih ical diicali kalih Gusti Allah mboten dianggep sebab nggadahi sifat drengki nggih. Dadi niki lah sing kajeng ngimutaken lek mboten ngaos ngeten nggih sinten nggih. Dadi kadang suami istri nggih tiyang bebojoan niku kadang lek pun bengi ngoten kan ngomong-ngomongan. Ngomongno dulure, ngomongno tanggane. Lah niku lek apane tanggane dulure bas nggadah nikmat kok napa suami napa istri niku ketok mboten senenge. Lah niki enten hasute. Enten iri, enten irine. Niki monggo dipun hindari. Nggih. Dipun hindari kedik-kedik. Lan tiang sing gadai sifat hasud niku akan disiksa hatinya dengan lima cobaan. Nggih, khamsu uqubatin. Setunggal ghammun layang qati'u. Jadi susah yang tiada terputus. Jadi atine susah pokok ana dulur utawa tangga sing kagungan nikmat mesti atine deg. Gampang penyakit, bang penyakitan atine deg, atine susah. Mantun ngoten wa musibatun la yu'ajiru 'alaiha. Termasuk musibah sing boten angsal ganjaran. Mestine tiyang diparingi musibah kali Gusti Allah niku dikai ganjaran. Tapi keranten iki hasud niku termasuk atine kenging musibah, atine loro. Mestine kan angsal ganjaran ati yang diparingi sakit niku. Tapi niku sing sakit manai maka niki namine musibah yang tidak mendapatkan pahala. Wa madzmumatun la yahmadu biha lan diwodo niku dihina yang tidak ada kebaikannya sama sekali. Wis pokoke elek tiyang iri niku. Wa yaghdhabu alaihi rabbu lan dibenci kalih Gusti Allah. Nggih, Gusti Allah mboten seneng dateng tiyang sing iri, dateng tiyang sing dengki. Berarti kan ya napa? Berarti lek tiyang niku iri mboten terima kalih takdire Gusti Allah. Wajane takdire dulure sugih. Takdire dulure niku anake pinter-pinter. Takdire niku tanggane niku anjene dal-dal bolak-balik tuku napa tumbas napa. Lah lok mriki mek lara ati tok. Lah niku namine mboten trima tentang takdire Gusti Allah. Mantun ngoten wayaghliqu alaihi abwaabut taufik lan dipun tut
tutup pintu hidayah. Pintu hidayah dipun tutup kali Gusti Allah gara-gara nggadahi sifat hasud iri dengki niki. Nggih. Monggo dihindari sekedik-sekedik sak saket-sakete ditoto niat. Manah niku dipun toto. Napa carane atine cek mboten dagdeg mawon. Cek mboten gampang susah, mboten kenging musibah. Wong tanggane nggadah nikmat kok mriki malah sing loro. Nggih. Sing jantungan sing tambah napa stroke tambah sak pinunggalane niku atine monggo dipun tata dipun tambani. Nah, nambani ati kelawan napa nggih nika sing damel pujian. Cek nek ati niki mboten gampang kenging penyakit, baik sombong, baik iri, baik gak enak nang tangga. Lah niki ditambani kelawan gangsal perkawis niku tombo ati kulimo wernani nomor setunggal maca Quran angen-angen sak maknane sing kathah maos Quran kalih sekedik-kedik dimengerti makna maknanipun sebab tenggone Quran niku segala ketentuan pun ditentokaken dening Gusti Allah kula njenengan tinggal melaksanakan kemawon. Nggih kula njenengan di hadapan pun Gusti Allah mboten enten napa-napanipun. Jadi napa ngatah-ngatahkan maos Quran lek saged kalih angen-angen sak maknane napa ningali terjemah napa kalih ngaji napa kalih lek khutbah ten nggone Jumatan ngoten niku lak mesti enten penyebutan ayat mboten wonten kula njenengan angen-angen oh tibake maknane Quran iki lha niku saged ngilangno sifat manah sing awon-awon ngoten. Manten wonten nomor kalih salat wengi lakonono. Sregep salat dalu. Nggih, salat dalu niku nggih, salat tahajud. Saged 2 rakaat paling kedik kalih rakaat. Kudu tilem lek saged tilem riyin, lek mboten saged pokok pun mantun isak niku pun namine pun salat dalu punan. Witir niku lho nggih, witir sing nawi kula njenengan lampahi lek siam niku 11 3 rakaat niku pun termasuk qiyamul lail. Nah nggih termasuk qiyamul lail. Mangkane lek mantun sembahyang isya niku ditambahi witire. Saged ditambahi mantun isya pas ngeten utawa sebagai penutup di antara salat-salat sunnah sing tahajud, hajat lan lintu-lintune. Sregep salat dalu. Katik tiang salat dalu niku mboten enten critane atine tambah susah. Mesti atine tambah bunga. Nggih. Rata-rata tiang gadhah yuga sing sukses, gadhah yuga sing manut, gadhah yuga sing solih-solihah niku mboten lepas saking salat dalu. Nggih. Mamale jenengan gadhah istiqoman melek dalu tangi pun dalu aku lek gak tangi jam loro iki yo gak iso nang pasar misale ngoten aku lek gak tangi jam loro iki sing gak tangi jam telu sing ngedangno sapa lah niku berarti gak ada istiqomah ngoten nah lah niku disyukuri damel napa perantara supados kula njenengan saged ngelampahi sembayang dalu sami kali lek perjalanan dalu niku lak sak niki cepet ta nggih dalu njenengan ten Malang bidal dalu kali bidal jam sedoso siang lak cepetan dalu wacek separo nggih dalu niku misale mriki ten Malang seperempat jam kadang mboten ngantos tapi lek siang nggih setengah jam ponjol niku urusan dunia urusan akhirat tambah luih nemen sebab niku pun dinas dening Quran wa minal laili fatahajjat bihi nafilatallak dan di antara malam maka salatlah di antara malam salatlah tahajud tiang sing sregep tahajud niku mboten ngereken ten nggone tangga sing gadah nikmat artose mboten ngereken niku atine pancet waras mboten gampang loh, mboten gampang loro. Lah engke lek bolak-balik atine sakit, bolak-balik deg, niku nggih dangu-dangu jantunge kenging, stroke, darah minggah lan sak piturute. Lah niki di antara napa cara menghilangkan penyakit ati nggih niku salat dalu.
matur-matur kumpul wong kang soleh nggih, kumpul wong kang soleh niku nggih. Nggih ngaos nggih, ngaos mujalasah ngeten iki utawa jenengan sowan kiai, Pak Kiai kula nggadah masalah ngeten iki lah niku napa namine nyuwun solusi sing leres terus pundi niku namine kumpul kali tiang soleh. Tiang soleh niku tiang sing sae, tiang sing mboten neko-neko pendamelani. Sak wangsule menawi kumpule kali tiang sing mboten soleh, kumpule kali tiang-tiang sing napa nggih sing nggih wong nasional ngoten niku nggih. Niku nggih mali gampang loro ati. Nggih, kaenten omongan kedik ngoten ditambahi. Tambahi malih atine tambah mboten waras-waras. Maka kumpul kali tiang sing soleh. Nomor sekawan tombone ati nggih niku zikir wengi ingkang suwe. Zikir wengi sing suwe niku nggih mboten diluk berarti nggih. Zikir wengi sing mboten diluk. Maca maos istighfar, maos Quran, maos selawat, maos la haula wala quwata illa billahil aliyil azim niku termasuk zikir. Tapi enten catetane zikire wengi ingkang suwe. Istighosah ngeten niki insyaallah termasuk zikir wengi niki. Nggih mangkane mboten damel injing, injing nggih mboten enten sing tumut nggih. Jam itu dijak istighosahan nggih. Sing nyang nggih tiyang setunggal kali. Mangkane damel dalu, ngiras-ngiras damel zikir wengi. Mbok menawa lewat ngeten niki kula njenengan kali Gusti Allah, atine diwarasaken mboten gampang penyakitan. Mboten gampang takabur, mboten gampang napa sombong, mboten gampang iri dengkilan sak piturute. Terakhir penyakit hati ya tombone hati nggih niku weteng ingkang luwe sregep poso. Sregep poso. Mergane yang poso niku mboten kuat napa-napa. Kajenge mikir sing aneh-aneh wegah wis. Nggih. Nipun mboten purun. Mergane nafsune niku diengkrek kelawan weteng sing luwe. Napa Senin Kemis, napa poso sunah-sunah lintune niku saged ngengkrek nafsu sehingga ati niku mboten gampang sakit. Enten tangga nggadah nikmat, atine nggih tambah seneng. Enten dulur nggadah nikmat, atine seneng. Niki berkaitan kalian iri utawa dengki ingkang termasuk salah setunggale penyakit hati. Manten-manten penyakit hati mat malih nggih, maksiate hati jenenge ngomongno hati niki nggih, masih sing ngomong dereng mesti lek saged nglampahi. Sing penting kula jenengan napa niki adalah ilmu, perlu kita sampaikan, perlu kita angen-angen sak saged-saged dipun lampahi. Lah lek kula kajenge nyampaikan sing saged kula lampahi mesti kula sampaikan, lek dereng kula saged dereng saged kula lampahi mboten kula sampaikan nggih, mali mandek ilmu niku nggih. Misale nerangaken bab haji lah, sing ngomong urung haji nutur-nuturi wong misale ngoten nggih, mboten sampe ilmu, mboten sampe ngoten niku nggih. Nuturi tiang bab nopo mawon niku nggih, kula jenengan mboten usah ningali tiange nggih, pokok nasihate saya nggih monggo saged didamel nggih monggo. Dadi lek ngenteni dilakoni sedanten nggih mboten saged nggih, mboten saged, mboten enten sing saged ngoten niku nggih. Normale lek pun ngedep kitab, ngedep kitab mboten peduli ya. Ngaji ngedep kitab niku mboten peduli, mboten saged dipilih-pilih. Benten kali kaya mubalek, kaya napa khutbah niku milih. Waduh iki tak sampe lek gak cocok ambe aku ya apa. Lah ngoten ah. Tasik milih gak wis iki. Aku lek iki misale sedekah awak gak patek sedekah, kate nerangno iki lek mboten saged. Begitu ngadep kitab urutane mesti dipun waos. Misale ngeten iki sing ngomong ejek enggak ada sifat sombong. Lah pas babi sombong gitu diterangaken mawon. Kalih nyuwun hidayah ten Gusti Allah mugi-mugi saged sami nglampahi napa isine kitab menika. Maksiatipun ati malih nggih niku napa niku? Wal mannu lan ngundat-ngundat bisodakoti kelawan oleh sodakoh wayubtilu lan batalakan opo ngundat-ngundat sawabaha ing ganjarane sodakoh. Niki penyakiti ati malih niku pun sodakoh oleh sodakoh diundat-undat malih, disebut-sebut malih.
diundat-undat niku menyebut-nyebut kembali niku mboten angsal nggih. Lah nyebut-nyebut iku kadang penggaweane ati, kadang nggih lek keweton omong nggih penggaweane lesan. Lek lesane muni nggih mulai double pun atine dosa sebab ngundat-ngundat lesane nggih termasuk maksiat. Wa ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Wahai orang-orang yang beriman, la tubtilu ojo batalno ganjarane sira kabeh as-shadaqah ing shadaqah bil manni sebab ngundat-ngundat, menyebut-nyebut kembali. Oh iku lek kudu aku sing nyumbang sapa? Oh iku lek kudu aku sing rewangi gak kira tan, gak kira mari. Iku lho winginane aku lan sak piturute ketika kita sedekah. Nek sedekah nggih pun medal nggih sampun. Lho kadang ngeten iki nggih. Lah napa jagung-jagungan kadang nggih moro metu ngeten iki nggih. Nah, kadang pun enten metu takabure, enten ngundat-ngundate, biyen tak rumati kecilik, dadak saiki gak iso bales. Nah ngoten. Niku namine ngundat, ngundat-ngundat. Nggih. Nate sahabate Kanjeng Nabi teng gone Madinah sing dinameni sahabat Ansor niku iri ten Gusti Kanjeng Nabi ten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku lek nalikane pun ten Madinah niku sering dirawuhi ditekani kalih kerabat-kerabat sing wonten ten Mekah. Kanjeng Nabi kan tiyang Mekah. Mboten ngoten kan hijrah ten Madinah. Mboten ngoten begitu Kanjeng Nabi pun sukses ten Madinah niku kathah dulure sing sami dugi ten nggone Madinah, dulur-dulur sing mboten sing singen mboten tumut hijrah. Lah ten mriku kali Kanjeng Nabi di sukani unta, sukani harta benda, sukani nopo mawon. Ngantek tiyang sing ten Ansor, tiyang napa Madinah niku sami kaya atine gak terima. Ya apa Kanjeng Nabi, kita yang membela nggih, kita sing ngrewangi lek berjuang, kita lek ngrewangi sing napa tandang gawe lek perang memperjuangkan Islam, kok sing dikei hadiah malah tiang-tiang Mekah. Lah akhirnya ngantos keweton omong, terus diterangaken kali Kanjeng Nabi, ya sampeyan kabeh sing ndek Madinah iki ora kok tak kei mergani sampeyan dewi iki wis apa wis dikei aku Kanjeng Nabi Muhammad, jadi tiang-tiang sing dugi Mekah niku diparingi kalih Gusti Kanjeng Nabi hanya berupa harta benda. Lah tiang Madinah senaoso mboten diparingi harta benda tapi diparingi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga berapapun yang dikeluarkan Kanjeng Nabi tenggoni tiang Mekah niku sampuni dawuh Kanjeng Nabi ngoten, tiang Madinah pun boten protes nggih niku oleh Kanjeng Nabi sedekah ngoten niku. Dadi kula njenengan boten angsal menawi pun medal saking kesak pun medal saking napa dados sedekah niku kok diungkit-ungkit kembali niku mboten angsal. Nggih lek misale yugane tanglet mari ngoten krana ndudui krana cekne diconto niku mboten napa-napa. Nggih. Wal israru lan netepaken terus menerus ala dzambi ing ngatasi dosa nggih, selalu melakukan dosa niki termasuk penyakite hati. Ati mboten krasa melakukan dosa. Dadi dosa niku enten sing ageng enten sing alit. Kadang dosa-dosa ingkang alit niku sing kula njenengan mboten krasa. Lah niki dilakukan terus menerus. Krana enggak krasa dianggap ngoten niku pun mboten dosa. Lah niku termasuk penyakite ati. Tidak ada dosa besar kecuali telah diampuni oleh Allah ketika mau bertaubat. Lah dosa alit menawi mboten ndang ditobati, menawi dilakukan terus menerus akhirnya nggih dadi dosa sing ageng. Wasu izzanni billahi lan enggak ada penyono ten Gusti Allah
penyono sing elek lan elek penyanane ing Allah wa bi ibadillahi lan kelawan piro-piro kawulane Gusti Allah. Suudzon nggih, suudzon niku elek elek songkone dateng tiang lintu berprasangka bu buruk nggih. Wah iku paling tas tuku paling ya oleh oleh nomor paling enggak bisa le ngoten padahal ya gak ngerti dhewe. Lah ngoten niku mboten angsal. Oh iku kok sugih, oh paling ya duwe tuyul paling. Lah niku kan nyongko sing mboten-mboten. Kok malah gak nyang biyen iku nyang ngaji. Oh iku paling anu paling. Lah napa ana omongan sing gak cocok paling. Lah ngoten niku namine suuzon. Lah suuzon niki kedah dihindari. Lah anjene mboten semerep nyatane, mboten usah disangka sing elek-elek. Karuan disangka niku sing apik. Oh gak nyang nanti mak kok paling wonge loro lek. Lah ngoten mawon nggih. Muga-muga ndang waras. Iko kok gak nyang iko. Oh paling ejik repot ana tamune ngoten. Dadi persangkaan niku dengan disangka yang baik. Dadi nyangka sing awon lek kula njenengan mboten semerep asline niku penyakite ati. Dangu-dangu ati niki nggih mboten waras terus. Setiap yang dilakukan oleh orang lain niku disangka sing awon. Napa male lek pun enten kebencian. Nggih pun kadung mboten cocok nggih, kadung mboten cocok. Niku songkone tiyang niku melek elek mawon. Dulur aris asale niku raket. Mboten keranten wis nggadah satu kebencian. Enten kecentok omong to napa mawon. Lah niku malih saged napa? Saged menanamkan suudzon ingkang ageng. Lah niki kedah kita hindari penyakit-penyakit ati ngeten iki. Dipun nyongko sing awon dateng tiang lintu. Lek saged-saged disongko sing sae. Artose pokok kula njenengan mboten semerep asline, mboten semerep nyatane, mboten usah nyongko sing mboten. Nggih, lek saged disongko niku sing sae. Sing terakhir wabi watakdzibu lan ngoroaken bil qadari lan kelawan qadar. Jadi mboten percaya ten gone ketetapanipun Gusti Allah. Wal farahu lan bunga bil maksiati kelawan nglakoni maksiat minhu kang metu saking awake dhewe au min ghairihi utawa metu saking liyane wong. Liyane awake dhewe. Jadi bunga melakukan maksiat. Baik ketika kita melakukan sendiri kok mari mantun nglakoni maksiat kok tambah bunga. Utawa tiang lintu mantun nglakoni maksiat kula njenengan tambah bunga niku nggih penyakit ati. Lek saged malah susah. Mantun nglampahi awon mestine ati lak susah. Mboten tambah dicerita-ceritakno. Nggih. Tambah dicerita-ceritakno. Enten kemungkaran malah dicerita-ceritakno. Lah niki termasuk penyakit ati. Hadirin wal hadirat ingkang kawula hormati, mekaten di antara penyakit-penyakit ati, maksiat-maksiatipun ati ingkang wonten ing manai para menungso kula panjenengan sedaya ingkang kedah kita hindari sak saged-sagedipun nggih. Keranten ati niku nggih molak mali. Kadang nggih gadah penyangka awon, kadang gadah penyangka sae. Kadang niki nggih takabur, kadang nggih tawa untuk mila kita tata manah niki saged-saged pun ngantos ngelampahi sedanten perkawis ingkang dipun sebataken ten kitab niki ingkang termasuk maksiatipun ati. Mugi-mugi sareng hidayahipun Gusti Allah kula panjenengan sedaya diparingi manah ingkang waras, manah ingkang istiqomah, manah ingkang saged ngadep dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Liridhoillah bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.